Kali ini kita akan hadirkan satu artis lagi. Nah, ini MC ini saka Bali Dewata. Ah, datangnya dari kota Warengan City alias Balak Banyuwangi. Alah, gak setuju. Lek iki biasa wisan. Terus? Kuwi lek wis MC ne orkesan ngono kae. Terus karemu? Saiki aku pengen jajal versi Lio MC ini bal-balan. Sing koyo mabengi kuwi lho, MC ini campur sari. Apik kuwi. Nyiarne ngono kuwi tapi MC ini bal-balan. Celuan Mbak Saiba enggak MC ini bal-balan. Baiklah para penonton semuanya yang hadir di lapangan, kali ini kita akan menyaksikan. Lah kok di lapangan? Lah terusnya bal-balan. Oh. Jenengan ngono ngrin. Yang hadir semuanya yang ada di lapangan, kita akan menyaksikan kesebelasan Persib melawan kesebelasan Kris. Di lapangan gue mau pemilihan kepala desa. Oh iya ding. Lain lagi. Bu ini jan, ya Allah bu. Piye to? Sumpah, nek kerakrasan enten ono apa bali. Oh wes. Pak Sumaji lo sabar yo. Sing dinteni sing domah yo iki. Lo tenang. Masalah masalah lek ngrejekeni. Sing penting sampean meneng ki ayu, sumpah. Sik. Wes bener ini yo. Piye? Sing dikarni sing domah ki ngene. Bene ra pantes bene sing seneng aku ora sampean kok. Ngapa ngurus? Sing seneng karo sebat ditukur kowe. Napa? Kabeh do seneng kowe. Are-are. Aja didheweni. Sik are-are ngempet nek sing rasane lebih saiba koyo miabi. Sik. Eh. Bene Leo Renio. Sayang. Iya sayang. Aduh. Iya no. Ya Allah, kamu roknya kok gak terpal sayang. Ya Allah, no, ayo terpal. Iya, ya rok ketiga. Saya dilare. Iki asli wong sing. Iki sayang. Sayang-sayang tok waran. Terima kasih ya. Sama-sama. Soalnya apa? Saya sudah janji kita ini. Ngapunten iki rodok ngomongne Siti. Awake dhewe iki nang kene iki wis dikobrakne suwi. Nek awake dhewe iki tampil ning Wonorejo, slamet koplak karo Saiba, tapi ra tau enek nyatane alias hoak. Mangane saiki Pak Sumarji karo Mas Nganten, Mbak Nganten nggih lho, Mbak Ngantene sing nganggo lambing merah. Mas cantiknya. Oh, lah Mbak Ngantene emas e ngene lho. Masih ngene. Par nang rimpuk iki kae. Iya, wis jare Pak Polisi awas remet. Ayo sampean nyanyi sepisan sih. Iya. Spesial buat Pak Polisi. Spesial buat Pak Polisi juga keluarga besar ya. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah buat mbaknya. Ngaturaken matur nuwun. Semoga cepat dikasih momongan. Iya. Minta lagu apa, Mbak? Cuplak-cuplak suang. Cuplak-cuplak suang. Suang ngetinggal linteng. Mampu katundung puder. Menceng apa, Bu? Lela-lela kentung. Apa tuh, Bu? Misui aku toh. Pilek miso. Pilek miso. Besumpah. Kesuwen mut. Orang ngerti kene bingung iki. Juragane bingung. Wah, yo ora teko wong kowe cerewet. Tak bales, Pak. Jenengan tembak mari, Pak. Aku iki nang kene kuwasa. Yo ayo lho, lagi sapa iki? Lagune pertama. Tenggung. Oh iya, boleh. Bali yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, foto sih. Iya sayang, aduh. Enak request, aduh. Gimana karena keput sih guys. Sih, enak sih nakal, wujud nakal, wey. Hari ini sih. Kok yo gak pantas man, kok yo kurang ajar. Bojomu mau kon moto nih kue karo maruhku, Masya. Nenek Saiba, jangan ngomong nih bojo tak konyol. Kue macak lagi, aku macak berawan. Kiri, aku ora kiri,
duwe bojo kowe lah kok gedhi koyo ngene. Aku ya iso. Suaraku wapi koyo Mbak Saiba. Ya Allah metamit. Kiri kiri kiri. Aku ora kiri, rapi karo kowe aku malah saya kiri. Ora nyugi tambah kiri. Aturane adu pitik. Sabrang bangkrut. Lah kuwi, Nduk. Diapusi. Oh, mumpung ana Pak Polisi. Pak Polisi koyo Pak Mbak Saiba iki kok gak teko. Jangere gak bayar. Wene wis ayo. Aku wedi dicegat ambek bojomu, Mas. Bene apa tak pateni? Wes, sapa sing dipateni? Sapa? Mbak Saiba. Iya. Iku slamet koplak wiwit sore apa mlebu metu incang, incang ngebel kok durung teko. Sampeyan iki ngerti apa ora? Iki aku ngomong tenanan bene ro kabeh. Iki menakne. Sumpah becetek. Tenan Pak Sumarji wis nganti-nganti pokoknya sampean teko ora usah adegan liyane pokoknya sing penting sewengi slamet karo Saiba. Sewengi? Sewengi. Berarti sampai pagi nih ya. Tenang e. Nah iki sak tak umum nih Mas Yudi Mbak E Pak Sumarji khusus buat jenengan. Biasane kula tampil jam 7 mangkat jam 4 bar. Buat jenengan jam 8 awan bar. Wah tenane, Pak. Tenan tambah 5 juta. Oh. Kuwi padha karo ngapusi. Tak kira gratis. Yo mari nek wong kene iki yo butuh kanggo tuku pempes. Plak upama ditambahi tenan 5 juta aku bagi piro? Ditambahi kula tampani ra ditambahi yo tak enteni. 5 juta iki kok gak dhewe Mbak Saiba mau wae ora? Wis to sayang, bagaikan kalau sampean aku oleh 5 juta. Ya. Sampean 1500. Iya weh, ngarep piro weh? Iya weh. Kuwi 3,5 dhewe. Mari ini. Loh, aku. Ini. Kon niku pigron. Sponsor tok. Oh, isine kur sabar ae. Sabar, sabar. Bunda tenang. Sudah. Belum. Ayo umrung nyanyi kok sudah. Kali ini bareng Janger Setyo Siswo Budoyo. Satu tembang request dari tuan rumahnya ya. Bengkong alias melengkot. Lu kok melengkot? Koyo slamet kopla. Aku meledos kek. Oke. Acara ini persembahkan oleh obat mentret. Wes mat. Ayo nyanyi yuk. Umpama. Aduh, batin ini butuh. Mati ini bojoku asu weh mon. Kuwi aja sok nyekel konone. Mbak Saiba kuwi wonge latah. Weh ora apa-apa nek latah nubruk kula nggih kula ampun cok. Ayo sayang. Weh cok. Oh ayo coba eling lari kae. Umpama bisa dipilih si anae sapa? Iko bersama selamat kopla. Hey ayo melu-melu kafe. Guyu. Ini aduh jeket buri nun pian wae. Pon meneng gemuyang nenek-nenek. Iya.
Lah kok malah mloro. Sampeyan nemu di mana, Mbak? Nemu di mana? Tong sampah di rosokan. Wes, Mat. Wong kon nyanyi malam bos. Disontok. Ayo terus. Iki galo, galo ndi galo? Iki, eh iki lho. Galo. Wow. Sing ditani sing elek iki goblok. Tolong idina percaya saat ini di kasur.